Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Qallallahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah shadaqallahul adzim amma ba'du. Hadratil kiram, para alim, para kiai, para asatid wal asatidah ingkang kawula ajeng-ajeng fatwa saha nasihatipun ingkang kawula ta'zimi, dumateng keluarganipun Bapak Sumadi, Ibu Trika, keluarga besaripun ingkang kawula hormati ugi, lan dumateng sak rombongan besan keluarganipun Bapak Edi Mariono inggih menika bapanipun Agus Priyanto minangka calon manten kakung ingkang kawula hormati ugi. Lan dumateng para kaum muslimin muslimat, para bapak, para pinisepuh sedaya ingkang kawula hormati ugi. Ingkang awal monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kelayan ing enjang menika kula lan panjenengan sedaya teksih saged bermuajah bertatap muka dalam rangka serah terima calon pengantin kakung dumateng keluarganipun calon manten estri. Alhamdulillah mboten wonten alangan setunggal punapa. Kaping kalih shalawat wa salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi lumeber dumateng para sahabat, para tabi tabiin, langsung merambah dumateng khususipun keluarga kaum muslimin muslimat ingkang mudah-mudahan kula lan panjenengan kegolong umatipun ingkang badhe angsal syafaatipun wiwit wonten ing alam donya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Dumateng keluarganipun Bapak Sumadi, Ibu Trika utawi ingkang mewakili inggih menika Ustadz Tasrifin ingkang kawula hormati, kawula matur wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Kawula minangka dados talanging atur saking keluarganipun Bapak Edi Mariono saking Dukupete inggih menika tiang sepihipun sederek Agus Priyanto. Ingkang sepindah kawula minangka talanging atur saking keluarganipun Bapak Edi Mariono. Ingkang sepindahan kawula kapurih ngaturaken salam saking Bapak Edi Mariono sekeluargi. Kawula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih, kawula kapurih masrahaken calon manten kakung putranipun Bapak Edi Mariono, Ibu Manisa inggih menika Agus Priyanto ingkang badhe melaksanakan akid kalian Mbak Anis Hisanatin binti Sumadi, Ibu Trika. Ingkang mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya saged ngrestunipun utawi nderek-nderek dongakaken jejodohan menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Ingkang seterasipun kawula atas nami wakil saking keluarganipun Bapak Edi Mariono reh dene sederek Agus Priyanto badhe melaksanakan akid kalih putrinipun Bapak Sumadi, Ibu Trika. Nuwun sewu niki terus terang mawon dereng gadah modal menapa-menapa, nuwun sewu niki nggih. Niki saking sederek Agus Priyanto badhe nikahan kalih putrinipun Bapak Sumadi ingkang asma Anis Hisanatin nembe gadah modal niku kalih tok, nembe gadah modal kalih dereng kathah.
ingkang sepindah niku jaler, ingkang nomor kalih niku modal seneng. Niku modalnya namun niku tong sewu niki Pak Ustadz niki nusewu. Dados Agus Prianto badhe melaksanakan akid dereng gadah modal menopo malih pengalaman kados dene tiang rumah tangga kados bundi pait ketiret tiang rumah tangga niku babar blas dereng mangertos nopo malih modal sanes-sanesipun kadosipun mekaten. Setrasipun kawula mangke sasampunipun dados putranipun Bapak Sumadi Ibu Trika, kawula nyuwun dipun gulawentah sedherek Agus Prianto menika nopo niku babagan agama, nopo niku babagan rumah tangga. Nuwun sewu niki blas niku dereng paham. Kadosipun mekaten. Ingkang setrasipun rupinipun nika wonten nopo bingkisan-bingkisan kawula nggih mboten ngertos setunggalan-setunggalipun isinipun niku kangge tanda tali asihipun sederek Agus Prianto kangge Mbak Anis Hisanyatin. Kula nyuwun nggih mangke dipun tampi. Nuwun sewu Pak Ustaz nggih. Niku kula pasrahaken sedaya lare niku pasrahaken niku cangkingan duka isine napa kula pasrahaken. Kula nyuwun mangke dipun minggalihi atur napa ingkang dados sesulih saking keluarga calon pengantin kakung utawi mempelai pria. Kula nderek sarang-sarang monggo kanthi nderekaken panjenengan kita awali kanthi muji syukur kita dhateng Allah Ta'ala wonten kesempatan ingkang sae menika ing enjang menika kula lan panjenengan sami terutama kalih keluarga keluarga kutha kalih keluarga Majakarta dinten iki dipanggihaken dinten iki saged bermuwajahah tatap muka silaturahim kleres alhamdulillah acarane fa insyaallah niku acara sing sakral acara sing istimewa. Mugi-mugi kemawon mangke acarane senoso niku wau wonten sing ngatur acarane nanging kita sareng-sareng monggo mangke disakseni utamane malih mangke bareng-bareng didongaaken sekinten mangke acarane berjalan sesuai harapan nggih. Pengantin ingkang badhe ijab wau dipundongaken Ustaz Muslih niku ya muga-muga jodon kaken-kaken ninen-ninen dunya akhirat lan muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin Allahumma. Salawat salam biqouli Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi tansah konjuk utawi katur dumateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami mugi-mugi kegolong ewoning umat ingkang benjang tansah pikantuk syafaatipun teng yaumul akhir amin Allahumma amin. Para bapak, ibu, sedherek sedaya ingkang kawula muliakan wabilusus dumateng Bapak Edi Maryono dalah ingkang badali Ustaz Muslih pangapunten ingkang kathah. Kawula wonten mriki kesempatan iki ugi sami nasibe kalih panjenengan niku ken makili utawi ken badali utawi kan dados talang aturipun saking sederek Sumadi lan Ibu Mudrika. Ananging dadosaken kawuningan monggo Bu. Mriki. Kula makili MC niki lah. Bu, monggo. Manglingi sampean manglingi. Monggo pinarak. Nggih. Nggih. Kula terasaken sami kula nggih kalih Ustadz Muslih sami kula makili saking derek Sumadi lan derek kula Mudrika kapurih diamanati saking sederek Sumadi sekeluarga mbok bilih mangke wonten acara serah terima kawula kapurih nampi
Nampi sedaya ne. Ananging sedayanipun kula tampi pangapunten ingkang kathah. Rawuhe panjenengan awale dugi wonten mriki teng daleme sedherek sumadi sekeluarga mbok bilih. Anggenipun ngormati panjenengan, nggih. Ngaturi panjenengan dugi mriki ananging cara penghormatan niku nggih baik saking papan palenggahan soho pasugatan lan lintu-lintune sekintene mboten sesuai harapan diangen-angen sing kutha tekan Majakerta mangke teng mriku wah ngoten niku nggih. Tapi teng mriki nyatane ngapunten nggih. Panggonan mawon niki pun suk-sukan nggih. Pun pen-pedan nggih. Dasare alhamdulillah panggonane saking ambane saking ombere. Tapi tetep jebule ekin suk-sukan kula nggih nyuwun ngapunten. Wonten wau sing disinggi wong sing disindir dening pembawa acarane ken ngaturi unjukan be telat nggih nganti diperintah bolak-balik nembe metu niku nggih keterlatan keluarga kula mulane wau kula sebataken sing intine mbok bilih sekeluarga saking kutha dugi teng Majakerta mriki niku mboten sesuai harapan nggih kalih kekarepane panjenengan sedaya khususe rombongan saking mriko kula atas nami sedherek sumadi lan sedherek mudrikah nyuwun pangapuntenipun nggih Pak Bu Husan Muslim sedaya mawon nggih salajengipun wonten ing kesempatan ingkang saya menika panci leres wau saking mriki antawis bar subuh nggih banget kepengine nopo ingkang panjenengan aturaken mangi niki masrahaken Nak Agus Priyanto niku saking ngarep-arepe mboten masalah mboten percados tapi bukan niku wau bukan ora teka niku bar subuh saking ngriki pun ngiprit mriko nggih niku murugi calon penganten niku bukti saking mriki leres-leres ngajeng-ajeng rawuhe Nak Agus Priyanto dalah sekeluarganipun. Ananging wonten mriki wau wonten pesenan utawi wonten nggih keterangan modale Mas Agus Priyanto niku wau modale napa? Nyong takut mau bukan kelalen sih nggih suka ning jejere modale jere jaler karo seneng nggih lah niku malah temu ape kula nggih niku malah sing utama daripada modale kakek tapi jebule jalere mung jaler-jaleran niku percuma mangke melasaken anake kula nggih melasaken putrine kula nggih putrine sederek Sumadi kalih sederek Mudrikah mendingan ya ora terima anggere ora jal niku malah utama kula alhamdulillah arane niku lih bocoran transparan sederenge idaban nggih niki pun diaturaken napa wontene kula atas nami keluarga sederek Sumadi kalih sederek Mudrikah niku matur nuwun sanget ananging kangge gula wentah bimbing lan mangke nuntun gotrae tiyang mriki napa malih wau dipun amanati ken dituntun babagan agama lumah tangga dan sebagainya mangke sifate relatif niku sifate fleksibel nggih umpami mangke nggih teng mriki nggih dados ibarate tanggung jawab keluarga mriki umpami sabab teng mriko niku nggih bareng-bareng lah sifatnya bareng-bareng monggo kita sarang-sarang tuntun sebab niku supir anyar karo penumpang anyar kan ngoten lah mangke bareng-bareng mangke betahe silare sebab teng pundi nggih monggo kita sarang-sarang gula wendah kinten-kinten niku kekeluargaane Agus Priyanto kalih Anis Hizanatin leres-leres dadi keluarga ingkang bahagia dunyane ngantos teng akhirate amin Allahumma amin. Kaping terakhir wau dipun ngendhiaken wonten tali asih utawi bingkisan utawa cara basa mriki niku ya oli-oli nggih. Sing penting aja gawan nggih. Sanes gawan nggih.
Gawan kan mangke wis digawa, digawa Bali kan nggih. Malah kula ora nampa nggih. Nggih. Lah niku wau tali asih, bentuke tali asih, tanda kasih sayange Mas Agus teng Mbak Anis. Ngoten. Mugi-mugi kemawon kawula dipasrahi niku nggih. Mboten wonten welingan kok dicek gawane poset anu apa baik. Mboten, mboten. Niku sedaya wau sing diaturaken kula nggih mboten ningali kathah gedhike ageng alite. Wong niku bentuk tali asih kula tampi, Pak. Nggih, kula tampi se napa se gawane se tali asih lah wau. Mboten saged kawula nyebataken wau nggih disebataken sawer. Sawernane niku udu sawer ular nggih. Ya niku sawernane kula tampi. Namung kawula wonten mriki mboten saged maringi balasan napa-napa. Panjenengan pun aweh awak anak lanang wis aweh oli-oli ananging bukan nun sewu kula nggih mboten saged bales nggih amal baike panjenengan sedaya sak khusus sekeluarga saking kutha nggih. Namung balise mugi-mugi kemawon Allah Ta'ala nyatet niku dados amal saene utawi dados amal sedekahane sekeluarga saking kutha. Mugi-mugi Allah ingkang badhe bales. Amin Allahumma amin. Penutupi ngatur mbok bilih anggen kula makili saking Derek Sumadi lan Derek Mudrikah kirang pas kirang suposhitone ngatur kawula nyuwun gunging pangapunten keranten niki sekedap malih ugi ijaban pun meh wiwit kawula wakil saking keluarga besar Bapak Sumadi lan Ibu Mudrikah monggo niki sing panjenengan anapa pirsani tengah jenge panjenengan monggo sami dikersakaken wontene ngoten. Kula akhiri wallahu muwaffiq la wa mi tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. But
Al-Fatihah.